Sutresna budaya basa Jawi. Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Henggar Herianto. Kanthi irah-irahan Sandiwara dadi nyata. Buku kandel iku isih diwolak-walik, dipandheng banjur disetabilo. Wengi wis gumanti esuk, nanging kang digoleki durung tinemu gathuk. Mripate panggah mendolo, durung krasa ngantuk. Tangane ubek ngothak-athik ukara ing laptope kang kawit mau mencorong nganti panas, merga ora diwenehi kipas. Suarane azan subuh wis keprungu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tulisane lagi antuk pendahuluan. Kamangka kang kudu ditulis bab 1 tekan bab 4. Suwe-suwe mripate wis ora kuat, mung kari rong wot. Ndluyup banget. Mulane laptope banjur dipateni lan sirahe temumpang ing meja bantalan tangan. Turu. Tok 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 tok. Keprungu swara lawang ditotok alon. Nanging kang lagi kagawa kesel ora krungu. Tok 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 tok. Saiki rada seru anggone notok. Sapa ta esuk-esuk ganggu wong turu? Paling mung cecak. Mangkono anggone glendengan dhewe kanthi mripat kang isih merem. Citra, durung tangi po? Pitakone kang ana njaba. Oh, wong tenan to. Tak kira cecak. Celatune alon lan ora pengin dirungu tamune. Citra, sik to, lagi arep buka mripatku. Sabar. Pambengoke Citra saka njero lan alon-alon lumaku marani lawang. Sinambi ucek-ucek lan bola-bali angop. Lawang dibuka, banjur awake disendhekake ing gawange lawang. Mripate isih kriyip-kriyip nyawang tamune. Napa esuk-esuk ngruput ganggu mimpi indahku? Pitakone Citra sajak kagol anggone turu. Ya wis, tak bali wae yen isih ngantuk, wangsulane tamune. Ya, kono, bali wae, aku arep turu. Edan tenan kok bocah iki. Melek to. Saiki wis jam 09.00. Arep ning kampus ora? Jare arep ketemu dosen. Iya apa? Ah mbuh, wangsulane tamune sing ora liya Doni, tanggane sing uga kancane. Doni wangsulan karo mlaku arep lunga. Kanthi mripat setengah melek, Citra nggoneli tangane Doni. Kang wis siap arep lunga. Dinteni tak adus dhisik ya. Panyuwune Citra marang Doni. Wegah, wangsulane Doni nggodani Citra. Please, tunggu ya. Aku tak melek, tak adus, tak dandan, tak sarapan, terus mangkat. Iya, ning wektune mung 15 menit. Cepet kono, ndang adus. Ambumu selak ra enak. Citra mesem ninggalake Doni kang isih ana ngarep omah. Lungguh ing teras nunggu Citra anggone siap-siap arep bareng mangkat ning kampus. Saka pucuk dalan katon mobil mlebu ing pekarangan. Lakune alon. Pratandha kang nitih iku priyayi sepuh lan akeh ing pangati-ati. Bareng tekan ing ngarep omah mandeg greg.
lawang ngarep dibuka. Banjur ana priyayi mandhap saka jero mobil karo mesem. Nak Doni, wis suwe le tekan kene. Bu Dirga ndisiki ngendika. Samentawis Bu, kok kadose saking tindakan tebe to Bapak kalian Ibu? Doni ganti pitakon. Oh, saka Klaten. Wingi sedulure Ibu kesripahan. Dadine nginep bengi mau. Panyaute Pak Dirga sawise mandhap saka mobil. Lah monggo menawi badhe ngaso rumiyin. Ya, tak tinggal dhisik ya Nak Doni. Inggih Bu. Bapak lan Ibu Dirga mlebu ing daleme. Doni nerusake anggone maca Jaka Lodang. Sinambi nunggu Citra rampung anggone tata-tata. Keprungu lamat-lamat Bu Dirga ngendika karo Citra. Pratandha wis rampung anggone adus. Ora nganti nunggu suwe, Citra wis njedul nggendong tas nganggo helm rapet. Nganti ora katon rupane, bareng wis adus kaya apa. Munda ayu apa malah munda elek? Doni ora pengin ngerti, sing penting wis siap terus mangkat boncengan. Ing dalan bocah loro mung padha mbisu, ora guneman babar pisan. Sajake padha ngenam pangrasane dhewe-dhewe. Padha-padha anggone lagi nyusun skripsi kang dosen pembimbinge padha. Dadine saben arep konsultasi bisa barengan. Lakune wis tekan kampus. Bocah loro padha goleki Pak Seno kang dadi pembimbinge. Durung rawuh. Mangkono ujare kancane kang teka dhisik. Bocah papat kang nunggu rawuhe Pak Seno amarga ruangane adem banget marakake mripate Citra tambah angel dibuka. Ongap-angop nganti nrocos. Nanging kang ditunggu ora rawuh-rawuh. Bali wae Don. Ngantuk tenan aku. Delengen mripatku ming keri segaris. Pangajake Citra. Oh, tanggung Ce. Wis tekan kene mosok arep bali ngono wae, ora oleh gawe. Wangsulane Doni ngajak sabar. Aku ora betah, ngantuk. Kandhane Citra sinambi angop. Ya wis lah, bali yuk. Doni nyetujoni amarga ora tega nyawang Citra kang angop wae. Nuwun sewu Mas lan Mbak. Pak Seno mboten saged rawuh amargi nembe seminar. Ngono kandhane asistene. Mbok yo awit mau Mbak, nganti ngantuk le nunggu. Grundele Citra. Iya Cit, bener kowe. Bali awit mau, wis oleh 20 olehmu nglukis. Doni nggodani. Embuh. Cekak wangsulane Citra karo mencep. Bocah papat kang padha nunggu Pak Seno sidane budal ora antuk gawe. Padha rada gelo. Kang ora gelo mung Citra. Amarga anggone nulis pancen durung ana kang bisa dikonsultasekake. Intine mau mung arep ngerti kepriye kancane anggone dikandhani dosene banjur dipernahake ing tulisane. Rong sasi anggone nulis skripsi wis rampung. Mung kari revisi setitik. Pokoke wis siap tempur
ing ngarep dosen penguji. Kaya adat saben sore iku Citra lungguhan ing teras ngarep sinambi ngedem pikir kang wis diobak-obak kanggo nulis skripsi. Ana sepeda motor mandeg. Durung cetha sapa kang teka amarga helm durung dibuka. Kula nuwun pangucape tamune karo buka helm. "Ah, monggo. Oh, panjenengan to. Pangkling aku. Lah motore ganti." Jebule kang teka Hardi. Priya kang sasuwene iki pengin kekancan raket karo Citra. Nanging Citra durung bisa amarga pancen ora duwe rasa apa-apa marang dheweke. Bola bali Hardi dolan mrono lan tansah ditanggapi becik. Nanging rasa tresna antarane priya lan wanita iku durung jemedhul saka atine Citra. Anane mung tresna sapadha-padha kekancan kaya dheweke lan kanca liyane. "Piye skripsine?" pitakoni Hardi bareng wis lungguh. "Ah, meh rampung, Mas. Kari revisi sana sini." "Oh, melu seneng. Sasi ngarep muga-muga wis bisa ujian," kandhane Hardi menehi panjurung. "Amin. Matur nuwun dongane, Mas," panyaute Citra karo ngusap raine nganggo tangan loro. Hardi meneng nyawang Citra. Kaya-kaya ana kang disawang aneh utawa perlu dimangerteni. "Ah, kok ana sing beda ya?" celatune Hardi. "Beda? Apane sing beda, Mas? Kayane padha wae. Apa aku mundhak langsing, mundhak lemu, mundhak ayu?" pitakone Citra marga bingung diarani beda. "Kok nganggo ali-ali barang?" kandhane Hardi pengen ngerti. Citra guyu. Ing atine tuwuh pepinginan nggarapi Hardi. Karben ora duwe pangarep-arep adoh marang dheweke. Awit nalika bapake pikantuk pesangon pensiun, Citra pancen dipundhutake ali-ali lan kalung kanggo pengiling-iling. Nanging anggone nganggo ali-ali pancen mung arang-arang menawa lagi gelem wae. "Ah, iya Mas, tandha tresna," wangsulane Citra nyolowati. "Terus sapa wong sing bisa naleni atimu kuwi?" pitakone Hardi rada groyok. "Sesuk ngerti dhewe, Mas," wangsulane Citra. Isih durung jelas amarga pancen ora ana. Saka kaduan keprungu swara wong celuk-celuk. Katon Doni mlaku banter nganggo busana kejawen lan kerise digujengi, diagar-agarake sinambi mesam-mesem. "Lah, kowe iki napa to, Don? Arep perang po? Kok ngagar keris?" pambengoke Citra marang Doni kang isih ngagar keris. Bareng wis cedhak, Doni ngomong kanthi krenggosan supaya dipasangake kerise. Amarga mau anggone among tamu kebelet ning mburi, kerise dicopot. "Tamune akeh ora, Don?" pitakone Citra. "Wis rapatek, dadine aku mrene." "Ana tamu to?" Doni nyawang Hardi kang mung meneng wae. "Iya, kenalake." Citra nepungake kekarone. "Iki pacanganmu po, Dik?" pitakone Hardi marga nyawang drijine Doni uga nganggo ali-ali. Kamangka ali-aline Doni mung perhiasan lapis emas.
dudu emas tenan. Anggone tuku amarga kepatah dadi among tamu ing mantenan. Pancen anggone tuku karo Citra lan kang milihake uga Citra. Menawa ora digatekake sateliraman rada padha wujude. Iya Mas, wangsulane Citra ngawur wae. Marakake Doni ndomblong. Ora ngerti. Doni banjur dikedhepi Citra minangka tandha. Oh, inggih Mas. Kula jumuah kliwon kepengker, kula lan Citra pepacangan. Wangsulane Doni tambah ngawur. Oh, nderek bingang nggih. Kandhane Hardi karo mripate kaca-kaca. Rumangsa kalah. Matur nuwun ya Mas. Citra mangsuli. Wis surup. Aku tak nyuwun pamit ya. Hardi kandha karo groyok lan salaman. Tangane anyep lan ana banyu mili saka mripate. Gage Hardi ngusap iluhe lan balik marani motore. Tanpa pamit kaping pindho bablas ngeblas mlayukake motore. Bocah loro padha ngguyu ngakak. Rumangsa sandiwara dadakane kasil. "Piye nggonku main ketoprak?" pitakone Doni. Wis pas, mung gandrunge sing durung," wangsulane Citra karo ngguyu. "Aku arep gandrung nggon mantenan wae. Sinomane wadon ayu-ayu," kandhane Doni. "Kono ndang lunga. Sandiwara kita selesai." Celatune Citra ora bisa ngampet guyu. "Aku bali nampa tamu ya." "Ya." Wektu lumaku tanpa rinasa. Ujian skripsi wis diliwati. Wisuda uga wis dilakoni, mung kari nunggu kapan bisa antuk gawean. Citra isih seneng nganggur, nglemokake awake, lan sinau masak marang ibune. Menawa Doni ora seneng nganggur, wiwit isih kuliah biyen wis dadi tentor ing bimbel. Mula bareng lulus jadwale saya uyek-uyekan. Sawise padha lulus, Citra lan Doni arang banget ketemune. Awit Doni dadi wong sibuk, Citra dadi wong omahan. "Nduk Citra, kae lho nak Doni dolan mrene," ngendikane ibune marang Citra. "Males Bu, kon bali wae," wangsulane Citra sak ketemune. "Kowe iki piye to? Wong suwe ora ngobrol bareng kok ora gelem nemoni." "Ibu wae sing nemoni." "Temoni sedhela," dawuhe ibu. "Ibu ki," kandhane Citra karo menyat mlaku metu. Doni mesem, ngerti Citra metu karo njabrut. Brek. Citra nibake awake ing kursi. Lungguh sak kepenake. "Pacarmu kok ora apel meneh, Cit?" pitakone Doni miwiti nggodani. "Wis duwe bojo," wangsulane Citra waton. "Nesu?" Doni isih nggodani. "Nesu napa?" "Lah kuwi polatanmu njadul wae." "Mrene arep ngopo? Dolan po ngajak mungsuhan?" pitakone Citra. "Janjane mau arep ngajak metu jajan, mergo aku mau gajian. Ning bareng ulate peteng batal." "Oh. Kok ming oh? Karepmu piye?" panantange Citra. "Metu yuk," pangajake Doni. "Aku poso," wangsulane Citra ngaco. "Poso kok omong-omong,
ra ditampa karo Gusti Allah, sambunge Doni. Ditampa ki yen wis mati, ditampa Gusti kanthi tentrem. Ya wis, gelem ora? Gelem. Wangsulane Citra nganyelake. Doni menyat, banjur nyekel tangane Citra kang loyo, dituntun metu tumuju sepeda motore. Banjur alon-alon motor lumaku ngener ing warung sate pinggir pasar sing kondang enake. Ana ing kono Doni critakake pengalamane dadi tentor ing bimbel lan bayarane saben wulane. Ora lali nyritakake wanita kang biyen dadi kekasih, saiki wis pedhot amarga ora bisa soulmate. Cit, upamane sandiwarane dhewe kae nek ditenani piye? Pitakone Doni ngagetake Citra kang ora nyono babar pisan yen Doni arep kandha mangkono. Sandiwara apa? Citra balik takon etok-etok lali. Dek mbok aku pacanganmu kae lho. Citra ngakak. Aku ki serius, malah guyu. Tangane Doni mbingkem tutuke Citra, marga padha disawang. Tinimbang mati serius, anggur mati guyu. Wangsulane Citra nglantur. Ah, empuh. Doni mangkel anggone ngomong ora ditanggapi Citra. Citra isih guyu wae banjur celathu. Doni karo Citra pacaran. Aneh. Citra guyu maneh. Doni saya njaprut lan mangkel banget. Citra ora bisa diajak serius. Doni meneng wae, nerusake anggone mangan nganti entek ora guneman maneh. Ayo bali, pangajake Doni rada sengol. Ora turu kene wae, ngancani bakule sate. Wangsulane Citra selengekan. Turu ngancani kowe wae, wangsulane Doni mbales. Iya, panyaute Citra. Dasar cah gendeng. Doni tambah jengkel. Rampung bayar bocah loro boncengan bali. Citra kang dibonceng turut dalan nyanyi-nyanyi lagu kang marake Doni tambah mangkel. Nanging Doni uga kaget nalika tangane Citra kenceng nyekeli bangkeane lan nempelake sirahe ing gegere. Doni mesem. Akeh pitakon ing atine, apa karepe bocah iki? Ngantuk apa ana rasa liya? Cit, ngantuk apa? Doni pitakon marang Citra. Ora, wangsulane Citra cekak. Lah napa kok nempel? Aku wis kesel. Kesel oleh ngopo? Kesel dadi kancamu. Doni kaget, banjur mandek. Krungu wangsulane Citra kang kaya mangkono mau. Apa Cit? Balenono, kesel dadi kancaku. Doni nepsu raine mangah-mangah. Iya, wangsulane maneh. Ya wis, wiwit dina iki aku ora arep kenal karo kowe meneh. Doni medhun saka motore. Tangane gegem kenceng ngampet nepsu. Aku kesel dadi kancamu. Ning aku nampa panjalukmu mau. Mujudake sandiwara dadi nyata. Hah? Doni bengok. Ilang nepsune banjur tumenga ing langit lan guyu bungah. Banjur nyedaki motore lan nyawang Citra kang jebule kembeng ing loh. Doni ngrangkul bocah wadon kang sasuwene iki ora bisa ilang ing angen-angene.
diilangi nganggo pacaran karo wong liya uga ora bisa ngilangake rasa tresnane marang Citra. Semono uga Citra saben duwe pacar uga ora langgeng amarga ing atine mung ana wewayangane Doni. Amarga gengsine bocah loro kang gedhe, mulane padha saingan pacaran kang tundhone ora ana kang serius. Ora lali ya bali maneh. Langit dadi seksi. Tresna kang sejati wis ketemu, kang anggone mupuk wiwit cilik. Setitik mboko setitik nganti ora krasa yen iku sejatine tresna. Karipta dening Henggar Heriyanto. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomor 3 tanggal 2 Juni 2012 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Matur nuwun. Nuwun.